tentang Nabiullah Ayub alaihissalam. Jadi sing diarani wong bejo niku wong sing gelem sabar nampa blai-blaine Allah. Makanya sabar niku dibagi ada 3. As-sabru alal musibah, was-sabrul ala ta'at, was-sabru alal maksiat. Ya, jadi tingkatane sabar niku sing paling endek niku sabar alal musibah, sabar ala ta'at, sing nomor dhuwur dhewe yaiku sabar anil maksiat. Jadi sampean orang lakoni maksiat, sampean orang lakoni hal-hal sing dibenci kali Gusti Allah, niku ganjarane 900 derajat. Loh, nek kene diterangno ngatus ngoten. Nek kula jenengan sedaya sabar ala taat, artinya sabar ala taat ya apa? Udan-udan ngene saya dikongkon budal ngaji, ya toh. Makanya mosok kalah mbek maling udan-udane saya budal maling apa man sampean ngaji kalah karo maling udan saithik wis maling boleh sepine. Lha ya ta. Lagi mosok semangate awake dhewe kalah mbek maling ae udan-udane budal. Nek wong awake dhewe budal apa mang sikile numpang kuwi mang jere kalikan ya udan-udan. Pun nggih sabar alal musibah niku adalah sing paling ndek. Misale awake dhewe kena musibah apa niku sabar sing paling ndek. Tingkatan sabar yang kedua adalah sabar ala ta'ah. Sampai nglakoni sholat, sampai nglakoni poso, sampai nglakoni apa perintah-perintah Gusti Allah niku termasuk nggih diarani sabar. Sing terakhir, sing paling dhuwur yaiku sabar alal maksiat. Sampean orang ninggal, sampean orang nglakoni maksiat niku wis paling dhuwur derajate Gusti. Sampean niku diangkat kali Gusti Allah derajatnya 90 derajat, ma baina kulli darajatin kama bainal arsy ila apa nggih ila tari. Di antarane sampean antara derajat yang satu dengan derajat yang lain niku diibaratno kaya ares karo bumi. Langit sab itu sek sak dhuwurine. Niku nek kula jenengan sedaya sabar alal apa maksiat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim. Allahumma aftah alayya futuhal arifin bihikmatika wansur alayya rahmataka wa dhakkirni ma nasitu ya dzal jalali wal ikram innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ali baitihi wa dzurriyyatihi wa bari wa sallim bi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah hadan habi autor Ramadan sami wa rasmi bi khairin sallallahu alaihi wasallam. Syekh Muhammad Syekh sedaya adik kita, sedaya guru-guru kita yang sebagai kajian al-kubur minal muslimin wal muslimat mu'minin wal munasyai'in al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah dari punika kita sedaya tasih ditakdir saged nglampahi rutinitas kewajiban kita sedaya kanthi keadaan sehat wal afiat. Moga nikmat ingkang sampun kita raosaken kita syukuri kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kami kali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad
Mugi-mugi kanthi wasan sholawat kita sedaya benjang badhe dipun akeni umatipun lan dolanan syafaatipun syafaat wonten ing alam dunya langkung-langkung syafaatul uzmah benjang wonten dinten kiamah amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung kemawon wal maqalatus sabi'ata asyarata halaman 79 utawi mengucap kang kaping 17. Kila den dawuhake as'adun nasi utawi luweh beja-bejane manungsa man iku wong lahu kang iku keduwe man qalbun utawi ati alimun kang alim wa badanun lan badan sabirun kang sabar ala taati wal marozi ing atase pira-pira taat wal marozi lan pira-pira bener. Makalah sing nomor 17 niki nerangaken 3 perkara sing garana beja-bejane wong. Yaiku nomor 1 qalbun alimun, yaiku duweni ati sing ngerti, ati sing alim. Artine ati kula jenengan sedaya niki ngerti nek endi sing barang halal, endi barang haram, endi sing salah, endi sing bener niku ngerti. Niku jenenge qalbun alimun. Sing nomor kalih wa badanun sabirun, yaiku duweni awak, duweni sifat sabar ala taati wa marozi lan piro-piro blai. Nah niki sekedhik tak ceritani tentang Nabiullah Ayub alaihissalam. Jadi sing diarani wong bejo niku wong sing gelem sabar nampa blai-blaine Allah. Makanya sabar niku dibagi ada 3. As-sabru alal musibah, was-sabrul ala ta'at, was-sabru alal maksiat. Ya, jadi tingkatane sabar niku sing paling endek niku sabar alal musibah, sabar ala taat, sing nomor dhuwur dhewe yaiku sabar anil maksiat. Jadi sampean orang lakoni maksiat, sampean orang lakoni hal-hal sing dibenci kali Gusti Allah niku ganjarane 900 derajat. Loh, no kene diterangno ngatus ngoten. Nek kula jenengan sedaya sabar ala taat, artinya sabar ala taat ya apa? Udan-udan ngene saya dikongkon budal ngaji, ya toh. Makanya mosok kalah mbek maling udan-udane saya budal maling apa man sampean ngaji kalah karo maling udan saithik wis. Maling boleh sepine. Lha ya ta. Lagi mosok semangatnya awake dhewe kalah mbek maling ae udan-udane budal. Nek wong awake dhewe budal apa mang sikile numpang kuwi mang jere kalikan ya udan-udan. Pun nggih sabar alal musibah niku adalah sing paling ndek. Misale awake dhewe kena musibah apa niku sabar sing paling ndek. Tingkatan sabar yang kedua adalah sabar ala ta'ah. Sampai nglakoni sholat, sampai nglakoni poso, sampai nglakoni apa perintah-perintah Gusti Allah niku termasuk nggih diarani sabar. Sing terakhir, sing paling dhuwur yaiku sabar alal maksiat. Sampai orang ninggal, sampai orang nglakoni maksiat niku wis paling dhuwur derajate Gusti. Sampai niku diangkat kali Gusti Allah derajatnya 90 derajat ma baina kulli darajatin kama bainal arsy ila apa nggih ila tari di antarane sampean antara derajat yang satu dengan derajat yang lain niku diibaratno kaya ares karo bumi. Langit sap itu sek sak dhuwurine niku nek kula jenengan sedaya sabar alal apa maksiat. Misalnya mama terus cah wedok wayu ya toh. Mbok wasi sak pisanan kuwi ra apa-apa, Mat. Jenenge berarti oleh nikmat.
Tapi nek wis melengak ngene mbok pindhone neh berarti wis ora nikmat niku jenenge. Ya. Makanya nek wong wedok ayu pendelengi terus ngene ae terus. Sekali melengak saithik ya wis ora diarani nikmat niku. Nah, pun nggih. Niku jenenge sabar. Makanya kula jenengan sedaya niku kudu belajar sabar dari kisah-kisah Nabi Ayub. Sing sampean ngerti Nabi Ayub kuwi lak kenek loro dan lain sebagainya niku nggih. Kula ceritane mulai awal. Nabi Ayub niku anake Nabi Is bin Ishaq alaihissalam. Niku dari Romawi. Ya. Nek ibuke Nabi Ayub niku adalah anake Nabi Lut. Ya. Bapake Nabi Ayub jenenge Is niku wong sing sugih, wong sing resikan, wis pokoke apa jenenge ternake akeh, untone akeh, sapine akeh, nggoname akeh, wedhuse akeh dan lain sebagainya. Pokoke wong sugih sak negara Syam. Oh, gitu. Lah Nabi Ayub niki nikah kalih jenenge Siti Rohmah anake Afroyim bin Yusuf. Jadi putune Nabi Yusuf. Bojone Nabi Ayub niku putune Nabi Yusuf. Wis tak singkat ae ceritane nggih. Jadi Nabi Ayub niku sugih-sugih wong sak Sam. Duwe wedhus, duwe tanah, duwe wis pokoke sugih-sugih wong. Anake jumlahe 14. Sekali brojol, sekali lahir niku kembar lanang wedok. Pokoknya sampai anake 14. Iya Kak? Iya, pitu lahiran niku kembar. Lah, Nabi Ayub niku terkenal sugih dah wonge tapi nek mbek anak yatim kaya bapake, nek mbek wong miskin kaya dulure. Artine Nabi Ayub niku ya loman ya wis pokoke bandane niku ora kanggo awake dhewe. Lah nek awake dhewe bandane wong sugih sak bojonegoro kur kanggo awake dhewe. Lah iki gak Nabi Ayub. Akhire setan niku iri, hasud. Nah, makanya enek wong dikai nikmat ista'inu alal hajatil ya. Makanya enek wong duweni nikmat niku mesti di sekelilingnya niku mesti enek wong sing hasud. Contone ya. Contone kaya Bambang dilungkas pe oleh mbok-mbok aneh. Lah kuwi mesti sekelilinge. Walah, kuwi enek sing iri. Nggih, aja sik kok. Lah mesti ngono. Aja sik. Misalnya Mamat oleh sepeda anyar, kuwi mesti sekelilinge kuwi padha iri kabeh. Kuwi jelas oleh utangan kuwi Mamat ora ngarah iso tuku dhewe. Ya. Jadi setiap orang mempunyai nikmat niku di sampingnya akan ada orang sing hasud. Makanya sampean ra usah susah. Nek enek wong hasud terhadap sampean berarti sampean oleh nikmat. Paham ya? Jadi nek wong ngelokno sampean, enek wong hasud sampean, oh berarti wong niku oleh nikmat. Ngono ya. Jadi gampang-gampangan wa kullu dzini amatin muhsidun. Setiap awake dhewe mendapatkan nikmat niku mesti di sekelilingnya akan ada orang-orang sing hasud. Sampean ki termasuk wong sing hasud apa gak nggih? Muga ya ora. Nenek dulure oleh apa ya ben. Nek enek tanggane tuku Avanza, tuku apa, tuku omah, tuku ya ben ora usah teng grenyeng atine. Lah kuwi ngoten niku mangke. Akhirnya iblis niku fahasada iblis. Ya, akhirnya iblis niku hasud perkara iri ndelok sapa Nabi Ayub sing duwike akeh, pendane akeh tapi lisannya selalu berzikir kepada Allah dan hatinya selalu syukur terhadap nikmat-nikmat Gusti Allah. Lah iblis iki mang pengen ngerusak nikmat-nikmate Nabi Ayub. Podo
Berarti nenek wong sing hasud kuwi berarti padha karo iblis pingin nikmate wong liya niku ilang. Wong hasud iki kan ngoten, pingin nikmate wong niku ilang utawa nikmate wong niku pindahno awake. Lah kuwi tengere wong hasud. Ya dadi nenek wong hasud sampean kuwi ya wis ngono kuwi. Pingin nikmat sing sampean duweni ilang utawa nikmat sing sampean duweni pindahno wong sing hasud. Ini jenenge hasud. Makanya dikoreksi awake dhewe kok nek sik kira-kira enek tanggane, enek koncone oleh nikmat kok kemerseng, artine nikmate pingin wong kuwi ilang, oh berarti awake dhewe termasuk hasud. Ya, iki sifate iblis. Wis akhire iblis niki sowan teng Gusti Allah. Ya. Gusti, aku ape nggodho kekasih jenengan sing jenenge Ayub. Ya. Ora iso. Awakmu ora ngarah iso nggodho Ayub. Ayub kuwi perkarane saiki ibadah mbek sampean, taat mbek sampean niku perkarane bondone akeh. Perkarane anake akeh. Misale nek diilangi kuwi ora ngarah iso taat kalih jenengan. Makanya dingi pintu-pintu setan masuk nggodho wong kan enek wis tak terangno kabeh dingi nggih, ada 4 pintu setan dalam nggodho awake dhewe, termasuk setan niku nggodho awake dhewe dalam bentuk kefakiran dan lain sebagainya. Dingi wis kabeh tak terangno gamblang jelas. Wis akhirnya kali Gusti Allah diizini, wis sakarepem awakmu nek ape nggodho Nabi Ayub sakarepem. Sing penting aja sampai nggodho lisane dan atine. Nah, iki dawuh Gusti Allah kados ngoten niku wau. Akhire tenan iblis laknatullah niki mang akhire nok tengah segara. Oh, makanya setan-setan niku kumpule ya nok tengah segara. Makanya kok enek wong ritual nok tengah segara ya bener. Nang kitab niku wis diterangno kados ngoten niku. Nyeluk bolo-bolo nih, hei kanca-kancaku, para sayatin, setan-setan. Nah, ya, iya kak. Aku oleh tugas tak kandani ya, ayo saiki bareng-bareng nggodho Ayub. Aku gak pernah oleh izin teng Gusti Allah setelah nggodho Adam, setelah nggodho Nabi Adam tidak pernah mendapatkan izin lagi. Sampai dino iki awake dhewe oleh izin nggodho sapa Nabi Ayub. Wah tenan akhirnya seneng. Nah, yang pertama yang digodho ketika niku adalah Nabi Ayub kehilangan semua harta bendanya. Harta bendanya diobong kali iblis, omahe diobong, apa ternake diobong. Nah, mantun niku iblis ngandani Nabi Ayub. Dan ketika Nabi Ayub niku posisinya sholat, nah, dinteni sampai bar. Hei Ayub, awakmu gak roh omam kobongan, apa ternakem kobongan kabeh. Nabi Ayub tetap sholat sampai selesai. Tuh, akhirnya iblis iki mang isin deh, ora iso nggodho Nabi Ayub. Ya wis nek ngono gagal. Percobaan pertama gagal. Yang kedua, Nabi Ayub niku duweni anak 14 ketika setiap pagi niku mengadakan makan bersama. Jadi nek sarapan niku bareng. Kira-kira Bani Basri iki nek sarapan ya bareng apa ora ya? Sisiwan ya, sisiwan. Iki Nabi Ayub mesti bareng nek sarapan. Lah, ketika niku ya Nabi Ayub niki anak-anake Nabi Ayub iki mangan lah posisi ketika niku oleh jatahe anak sing tertua yaiku jenenge Harmal. Ya, anake Nabi Ayub sing barep niku jenenge Harmal. Ya, Harmal. Wis ya. Akhire kalih iblis iki mang digodho tenan. Apa omah sing digawe mangan kali anak-anak iki mang dirubono kali iblis sehingga anak-anake mati. Lah, anak-anake pas mati niku enek sing padha nyekeli piring, enek sing lambene sik mangap molo-molo.
Artinya ketika pas dahar niku omahe diblekno. Kaya ana kejadian nok pondok ngoten nggih, ana omah apa pondok dibleko. Lah iki ngono. Omah niki pas posisi makan bareng itu dibleko, akhirnya mati kabeh. Dikandani Nabi Ayub ketika niku Nabi Ayub posisi sholat. Nabi Ayub anak 14 orang enek sing sisa mati kabeh. Nabi Ayub yang ngebaro salate. Nah awake dhewe kan ora keterak gremes satheke salate buyar kok ya. Pemane keterak krungu suarane kucing nok pindang wal minal jinnati wan nas nase sik ora ngono kok. Lah Nabi Ayub mboten sampai ngebaro salate. Hingga pada akhirnya setan niku ya frustasi. Sing terakhir ketika Nabi Ayub niku salat, iblis niku meniupkan angin sing sehingga awake Nabi Ayub niku keringetan. Padha karo sampean niku kadang sampean niku gak ngrasa apa-apa moro-moro adem panas keringetan. Nah, niku Nabi Ayub niku disebuli kalih iblis sehingga keringetan, mantune niku Nabi Ayub loro. Sehingga loro niku cacaren mulai dari rambut sampai kaki nih, sehingga orang-orang di sekitar mereka sami ngusir jijik. Ayub dan seorang istrinya. Nabi Ayub niku duweni bojo telu, tapi sing setia kur siji jenenge Rahmah tok niku, sing loro meninggalkan. Makanya jadi Siti Rahmah iki ya. Siti Rahmah niku Siti apa bojone Nabi Ayub sing paling setia. Akhirnya tenan diusir, mantune iku digendong kali Siti Rahmah mbek nangis, ya Allah. Aku iki ya nok negaraku dhewe, nok Sam iki ya ke negaraku dhewe, aku kok sampai diusir. Sampai tiba di suatu tempat, nok kono tempat panggonan gudang sing gak enek wonge. Akhirnya maneh, Ayub dan istrinya Rahmah, Rono, mire aja nok kene, engko nek sampean nok kene iso nulari anak-anakku. Akhirnya digendong neh kali Siti Rahmah, munggah nok gunung sampah. Wis nok sampah-sampah padahal. Iki nok cerita tentang kitab Durratun Nasihin kados ngoten niku nggih. Akhirnya tenan munggah nok gunung sampah diusir neh. Ayub mbek Rahmah, mire aja nok kene. Nek awam sek nok kene petak celukno anjing-anjing sing ben ngrogoti sampean. Perkara bau busuke sampean. Akhirnya pindah neh di suatu perbatasan kota, nok kono Siti Rahmah gawe tenda ya. Nggih tenda sing nok ngisore tanah ngene iki dikeki lemah ben iso anget, goleki watu ben iso kena slenden sapa Nabi Ayub. Wis mantun niku akhirnya Siti Rahmah niku medal golek penggawean. Taat tenan berarti ya. Sing lanang wis kadung lara, sing wedok nyambut gawe. Akhirnya keluar ke kota. Siti Rahmah niki mergawene gawe roti ya, sehingga iso digawe mangan kalih dahar Nabi Ayub. Beberapa hari konangan bahwa Rahmah iki adalah bojone Ayub, dipecat neh. Ojo nek bojone Ayub ojo ditinggu. Hingga pada saat niku Nabi Ayub niku sing karek tersisa niku adalah tulang belulang kalih atine mbek lesane tok. Ya, jadi ceritane kan ngono, nek cerita jadi sebuah cerita nek enek lalat utawa ular sing ceblok kalih Nabi Ayub dibalikno sehingga cuma tersisa 2 ulat. Ya. Karena napa wis ora enek sing dipangan. Karek loro tok. Lah karek loro ki wis ape ngrogoti atine Nabi Ayub. Nabi Ayub sek sabar terus. Siti Rahmah yang ngono sek sabar ngancani. Akhirnya Siti Rahmah golek penggawean malih sehingga Siti Rahmah niku duweni rambut sing apik kelabangan jumlahnya 12. Rambutnya niku dikelabang. Dawane sampai ngisor. Wonge yo ayu, rambutnya yo apik, perkorone keturunane sapa Mang Nabi Yusuf. Akhirnya enek wong pengen nuku rambutnya kelabang iki mang,
diketok 4 helai kelabangi, diketok dijolno roti. Nabi Ayub emosi, lho kok iso duwe roti ki apa awakmu menjual diri. Lho, Nabi Ayub iki kados ngoten niku nggih. Akhire nazar, nek awakmu keluar dari syariat Gusti Allah, engkau bakal tak cambuk dengan 100 cambukan. Delalah tenang. Siti Rohmah niku kondo bahwa sing dijual adalah rambute. Akhirnya kali Gusti Allah turun fadrib bihi wala tahnas niku wa khud biyadika dzifan fadrib bihi wala tahnas, turun ayat niku. Wis singkat ceritane Nabi Ayub niku akhire wis entek to nggih, ulat-ulate niku entek, perkara sing kena digawe kur cangkeme mbek atine, perkarane digawe apa zikiran kalih atine sing selalu bersyukur. Akhirnya kalih Nabi Ayub bojone niku kondohe Nabi Ayub, sampean ki kan nabine Gusti Allah, sampean yo njaluk mari awake sampean kur kare iki tok. Aku isin nek njaluk mari teng Gusti Allah, aku niki loroi kur lagek 18 tahun. Wakila teng mriki diceritakno Nabi Ayub niku lorone 18 tahun. Lah sedangkan hidupku wis beberapa puluh tahun. Wis ketika niku akhirnya Nabi Ayub niku mendapatkan wahyu. Ya sing laler loro gimang lho nggih, ulat loro gimang. Malaikat Jibril ngandani jupuken malah apa lalat iki mang lebokno nang banyu, engko sing siji dadi tameng lorone sampean. Pokoknya 2 ulat iki mang akhirnya dadi tombone Nabi Ayub. Lho makanya nyuwun sewu, kadang tombo niku rena-rena. Contone lho nggih, wong lara kencing manis utawa gula niku janjane tombonane gampang. Ya enggak? Kula ketemu kali tiang-tiang sing nggadhahi penyakit ngoten niku ternyata jirene gampang kok. Penyakit niku tombone ya mangan tebu jire. Mangan tebu tapi tebune kudu disesepi kaya jaman biyen awake dhewe nek cilikan biyen diketeki sak mene-mene. Lah, sak-ros kuwi disesepi. Lah, ketika dhek oleh kabar kados ngoten niku ternyata sakniki sampai sakniki niku wis prei orang minum obat. Saiki karek dhek golek ngasak tebu wae jire. Grenek tebu digoleki. Jadi tambane wong lara kencing apa gula niku mang termasuk ya tebu niku mang. Oh ya kok ya masuk akal bareng ya. Termasuk nggih nek isuk jerene. Pokoknya sebelum makan pagi niku disesepi. Nah, aku tahu jajal ya ilaku lodoh kabeh ya mbok sesepi terus mangane kok mangan tebu tok ya jerene ngono. Oh ternyata nek sing pas niku waktune ya waktu pagi niku. Nah, makanya niku lah nggih termasuk wong niku nek dhewe wingi dokter Niken niku to nggih teng Jaya Baru niku wong niku ya tombone wong lara niku kan ya termasuk poso. Bener. Karena dalam medis wong poso niku sel-sel tubuh sing elek niku akan dimakan oleh sel-sel sing apik. Karena napa sel apik niki ora enek asupan makanan sehingga sing dimakan adalah sel sing elek. Bener. Ternyata menurut penelitian nggih ngoten niku. Kula nggih buku ya tak waca ya kok ngoten. Nah, makanya di dalam tubuh manusia bener ada karbo, protein, lemak. Ini kok tambah bahas ngeten niki ya. Pokoknya niku nggih. Jadi Nabi Ayub niku pada akhirnya diangkat kali Gusti Allah, derajatnya diunggahno kali Gusti Allah niku perkara sabar. Perkara dia niku nampa apa jenenge musibah nampa taate Gusti Allah kanthi kados ngoten niku. Termasuk lebih-lebih ya niku Siti Rohmah. Ya, Siti Rohmah adalah bojone Nabi Ayub. Makanya tenan seorang istri niku adalah
wis tenan ya. Nek istrine blarah wong sak omah katut blarah. Tapi nek istrine beneh sak omah ya katut beneh. Istrine cerewet, bojone cerewet tapi dalam hal kebaikan, anak-anake ya apik kabeh. Tapi nek wong wedok nek omah mau weneng ae, anake dijarno ae. Blarah kabeh. Ora kudu sing blarah anake tok gak, sak pakane ya blarah, blah-bleh kuwi mang akhire jere. Ya to. Bener niku. Istri niku tenan nomor 1. Istri niku nek totonane ya bener niku. Ampun nggih. Jadi bejo-bejone wong niku sing duweni ati sing alim, sing nomor kalih wa badanun sabirun. Wis muga-muga awake dhewe ditakdir dadi wong sing sabar kabeh nggih. Wis sing terakhir termasuk wong sing bejo niku napa? Wa qanaatun lan rimo. Ai ridho tegese ridho bima kelawan barang filyati kang tetep ing dalem tangan min kismatillahi ta'ala saking pandumane Allah ta'ala wa sukunin qalbi lan antenge ati inda adamil maklufati nalikane ora onone apa-apa kang den senengi. Sing nomor 3 termasuk wong sing bejo-bejone menungso yaiku wong sing gelem nrimo qanaah. Qanaah niku nrimo pandumane Gusti Allah. Artine ngeten lho nggih. Nahnu qasamna bainahuma isyatahum fil hayati dunya. Kula jenengan sedaya niki wis duwe bagiane dhewe. Kula kon dadi kaya Bambang ora iso. Ya, ora mampu. Semono uga. Ya, Bambang dadi kula ya padha wae. Dadi awake dhewe iki wis duwe bagiane dhewe-dhewe. Mangkae wong niku kadang kemrusung, wong niku ora sukun, ora sakinah, artine ora tenang. Niku kadang pawewe Gusti Allah niku ora dinikmati. Pawewe Gusti Allah niku sek dinyang ae. Cahku kok ora sugih cah. Suwe-suwe grangsang kuwi mang. Nah, misalnya sampean ditakdir sugih ya ora gelem budal ngaji nok kene. Oh. Ya toh. Misalnya sampai ditakdir sugih bondo apa-apa, urung karuan. Nah, ngono lho nggih. Dadi setiap orang niku mempunyai porsi dan posisi masing-masing. Nah, sampean oh aku ra iso kaya dadi sampean gak ngara iso. Nah, sing isuk misale nyambut damel kados ngoten niku bengi ya sik nyambut damel sik ngene. Ora ngara iso. Semono uga sampean dadi kula ya urung karuan iso. Jadi awake dhewe niki sudah dibagi oleh nahnu qasamna bainahuma aisyatahum fil hayatid dunya. Kula jenengan kabeh wis oleh bagian-bagian. Ya, mangkae wong qanaah niku angel nggih, jane angel tenan, tapi kudu dilatih. Ya, angel. Nek ngaji yo gampang, jengeran ki omongane yo gampang tenan nah yo. Nah, jenenge kan ngomong kuwi gampang ning aja gampang ngomong. Wong ngomong iki nayoh tapi aja gampang-gampang ngomong. Sampeyan aja gampang-gampang metu omongan. Padha ngaji kados ngeten iki. Nggih, qanaah niku ridho dengan apa yang ditakdirkan oleh Gusti Allah. Sampeyan wajahe modele ya ngeten iki ya wis rasa kok golek bojo sing wis ngoco lah ya, awake dhewe kudu ngepasno awake dhewe. Bagiane awake dhewe iki ya iki. Bagiane awake dhewe ya wis ngeten iki. Nah, ngono lho nggih. Dadi nek wis duwe sifat qanaah niku akhire awake dadi ayem. Kae dulurku kok duwe motor kae. Dulurku kok wis iso ngene. Lah aku kok iso ngurung apa iso apa-apa. Mangkae sampean niku kalah mbek pikirane sampean. Pikirane awake dhewe wis tok ndi-ndi to ya. Pengin kae. Tapi awake sik nok kene ae. Pikirane niku sudah kemana-mana. Tapi awake sik nok kene ae. Lah kuwi sifate wong kados ngoten niku. Ya, pun nggih. Dadi sing diarani wong bejo yaiku wong sing siji duweni ati sing alim, nomor kalih duweni awak sing sabar. Ya, sing nomor 3 yaiku qanaah bima fi yadihi. Angel kabeh iki, tapi kudu dilakoni. Pun setunggal malih sekedhik. Wal maqalatu saminata utawi pengucap kang kaping 18.
Wal maqalatu saminata asyarata utawi pengucap kang kaping 18 an Ibrahim An-Nakhai saking Imam Ibrahim An-Nakhai radhiyallahu anhu. Innama angking pestine halaka rusak man sapa wong halaka kang rusak qablakum sadurunge sira kabeh min umami saking pira-pira umat. Dawe Ibrahim An-Nakhai radhiyallahu anhu, ada perkara yang menjadikan orang niku rusak dan kerusakan itu juga dialami sebelum umat-umat terdahulu. Jadi enek bisa lasin khisolin kelawan telu piro-piro perkara. Ada 3 perkara yang membuat orang niku rusak. Niku rusake ora kok saiki tok. Zaman biyen niku ya dilakukan oleh wong 3 perkara niki dilakukan pada zaman dulu nggih. Dadi rusak. Napa sing setunggal? Bifudulil kalami yaiku suwiji kelawan leluwean omongan. Lho iki lho, wa utawi fudulul kalam ma iku barang. La khaira kang ora ana kebagusan fihi ing dalem mafid dini ing dalem agama wa dunya lan dunya. Termasuk perkara-perkara sing garakno awake dhewe rusak. Tidak rusak terhadap dirinya sendiri tapi rusak sekabehane. Niki adalah sing nomor setunggal nggih fudulul kalam. Yaiku luwean pinter jeng. Grenek wong pinter jengker niku nggarakno wong rusak. Rusak terhadap dirinya dan rusak terhadap orang lain juga. Ya. Nah, sing dimaksud fudulul kalam piye? Wa wa mala khaira fihi fiddin wa dunya. Tidak ada omongane sing metu kuwi lho, ora enek apike blas kanggo agama ya kanggo dunya. Berarti fudulul kalam leluwean omongan niku termasuk sing tidak ada manfaat di dalam dunia dan di dalam akhirat, termasuk ya jengker-jengker sing ora enek perlune, ora enek manfaate. Lah nek ngaji ngeten iki kan jengker-jengker apik. Ya. Makanya teng kitab Munjiat niku diterangaken termasuk wong ngrasani niku dilarang kali Gusti Allah. Makanya jaman biyen enek wong mlebu swarga ditakoki kali Gusti Allah. Mamat, kowe kok mlebu swarga iki perkara apa? Kelakuanmu tak delok nang donya ya bedigasan kaya ngono. Mancing ae contone. Masjid arang-arang apik ya ora tau. Mesti nglarakno wong terus. Nggih duka Gusti. Lah kula niki mlebu swarga nggih duka perkara apa? Akhire malaikat katibin, malaikat sing bagian nyatet amal-amal apike awake dhewe niki ditimbali kali Gusti Allah. Malaikat iki Mamat piye iki ceritane? Kok iso mlebu swarga iki piye iki? Padahal no alam dunyane ora tau nglakoni apik blas. Ngeten Gusti. Mamat niku setiap ada majelis istighosib dimanapun berada niku mesti sing dadi rasan-rasan memet. Mamat kuwi lho bocah kebangetan. Lah padahal dawe jenengan nek enek wong sing rasan-rasan niku dosa gedhe. Kaya-kaya dosane wong niku misale kok amale Mamat akeh niku ngaleh ngamale kuwi ngerasan-rasan sing dirasani. Misale kula sing ngrasani apike kula dipek Mamat. Lho, perkarane Mamat bondo dirasani iso mlebu swarga. Perkara njupui apike wong. Kuwi piye Mat? Dadi rasa-rasan wong sak Kalirejo ae Mat. Ben dadi rasan-rasan. Oh, Gusti Allah akhirnya oh iya bener dawuhe. Monggo kula dirasani ben mlebu swarga. Ngono ya. Jajal rasa-rasane mangka ya. Dadi dirasani ben mlebu swarga. Oh, ya kok enek ngeten iki. Ceritane kados ngoten niku nggih. Nah, makanya fudulul kalam. Makanya teng kitab Munjiat niku diterangkan ada 6 perkara, 6 awake dhewe gibah niku diolehi niku
6 perkara. Termasuk si nomor setunggal ketika awake dhewe mengadukan eleke wong kepada hakim untuk mendapatkan kebenaran. Contohnya Mamat nah pokoknya mengadukan eleke wong iki mang kepada hakim. Yang kedua, ngrasani wong sing wis bener-bener senengane maksiat. Contohnya kok enek wong senengane zina wis pasti ya. Yo kena dirasani oleh. Artinya teng mriki dibolehkan. Ya. Sing wis bener-bener lo ya, wong kuwi kok kelakuane elek kok ngombe ae, kelakuane kok zina ae. Sing wis bener-bener masyhur, wong sak desa kuwi ngerti nek kelakuane bocah kuwi modele ngoten niku. Nah, kuwi berarti jenenge gak ngrasani, wis nah, kenyataannya seperti itu. Teo, kon nggih niku fudulul kalam, leluwean dalam berbicara. Makanya mriki nggih diterangke kuwatah nggih niki kan apa Mukhtasari Ihya. Termasuk sing terakhir dek wau kula waca fudulul kalam, afate lisan, bahayane lisan niku termasuk sing nomor terakhir. Niku ketika awake dhewe nerangkan zat-zate Gusti Allah niku dengan orang-orang awam. Misalnya kados kula jengkeran kalih ya misalnya kok enek wong jengkeran kalih kula misalnya wong awam, kula diterangno zate Gusti Allah ki ngene, sampean kudu ngene. Lah kuwi nek diterangkan kepada orang awam niku jenenge afatul lisan, leluwean dalam berbicara, bahayane lisan. Gak oleh nerangno zat-zate Gusti Allah terhadap orang-orang awam, gak oleh. Gusti Allah ki kudu nyawijino awake dhewe. Artinya ketika orang-orang awam diterangkan kados ngoten niku gak mampu deh. Konslet, paham nggih? Lah iki yo ternyata kula goleki kok yo enek iki ya. Afat lisan sing model ngeten iki kok yo enek. Pun nggih, niku nggih fudulul kalam, awake dhewe aja kakean jengker. Wong jengker iki jelas mesti salah. Ya wong akeh jengker niku mesti akeh salah. Makanya kula dingin bedheki cah cilik-cilik. Ayo sing roh duit 100.000 nama pahlawan sapa? Sapa pahlawan duit 100.000? Soekarno Hatta. Oh ya bener, berarti sing tak iling-iling ya kur kuwi tok. Duit 2.000 ra patek iling kula mbok sapa? Fotone timeline duit to. Nah, sing 50.000 sapa? Lah, kula iki kleru nek nyebut. Nah, Juwana, ya to jenenge Juwana Kartawijaya nek sing 50.000. Nah, kuwi dhuwit 50.000 ya. Kuwi gambar pahlawane kados ngoten niku. Nah, makanya nek Mamat pengen wajahnya terpampang payu dadi pahlawan dhisik. Ya Mat ya. Nah, duit 20.000 sapa? Rapal. Duit 10.000 sapa ya ora roh. Sampeyan ya roh. Sing abang tok ya Mat ya. Padha ilingku ya sing ora abang tok kuwi. Nah sing 10.000 sinten? Francisco sapa kuwi? Ya ta. Nah, nek sing 5.000 sinten? Yai Haji Idam Khalid. Nah, sing 2.000 sapa? Lah ya Francisco ya wong timur kuwi. Gitu. Lho iku pahlawan ora hafal ya nek awake. Padahal jere dingi padha nggih status hari pahlawan. Nah. Ya wis 10.000 ya. Nek sing 1.000 ya sing diilingi pati murah tok kae sing jaman biyen nggo golok kae. Di saiki ya ora roh. Pun nggih, fudulul kalam. Aja akeh-akeh, aja leluwean jengkel. Sing nomor kalih sing iso nggarakno wong rusak niku wa fudulit ta'am lan luwean mangan. Wa utawi fudulut ta'am ma iku barang layanihi kang ora maedai apa ma. Ala dini ing atase agama. Lho termasuk wong leluwean dalam makan niku gak oleh. Mangan ae wal terus gak oleh. Wong niku nek wis kakean makan niku daya tahan tubuhe niku melemah. Daya
kecerdasane melemah, imune juga lemah. Niku nek wong kakean mangan. Wis bener pokoke wong niku nek poso sekti tenan. Lho iki kabeh niki salah satu syaratnya wong tarekat lho niki. Aja kakean jengker, aja kakean mangan. Makanya nek dawuh Mbah Masyuri biyen wong niku kudu meneng ya, melek, luwe, meneng, sing terakhir apa ya lali. Meneng ya, meneng artinya gak kakean ngomong, melek ya. Aja kakean turu, luwe, sing terakhir apa? Wis melek mang, wis pokoke niku nggih. Ada 4. Aja sampai awake dhewe niki kakean niki. Kakean mangan ya elek. Kakean jengker apa maneh. Tapi wong saiki padha dodolan. Oh, maklar iki kan ya sing diutamakno kan lunyu-lunyune ngoten nggih, lunyu. Omongane po enak ngono iki. Biasane sing ngomongane enake wong adol jamu biasane ya. Oh, enak. Ora wae kepiye tok ndak kiai indah ki omongane ya lunyu padha wae. Sales ya padha wae. Sales ya padha gampang omongane. Bakul ki ya lunyu omongane padha wae ya tok. Dadi fudulul kalam gak oleh, termasuk fudulul to'am akeh-akeh. Ya. Kakean mangan. Makanya di dalam tubuh kita niku ada sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk angin. Wong niku nek wis mangane kakean ku karek sandene mek ngene tok. Ora kuat nyonggo. Padahal di dalam perut awake dhewe niku terdapat 3 komponen panggonan. Loh iya toh. Lah nek kakean mangan, mangane diakai, ngombene jeblok-jeblok, udare ambekan barenge kewangelan. Niku nggih rusak. Wong ngerkakan mangan niku nggarakno rusak. Tidak ada faedah di dalam agamanya. Nggih ageng madaran ya akhirnya ya toh. Sing terakhir sing nggarakno umat-umat terdahulu rusak dan umat-umat sekarang rusak niku wa fudulul manami, yaiku leluwen ing dalam turu. Bahwa utawi fudul manama iku barang layan fauhu kang ora manfaati apa ma fidini ing dalam agama. Kakean turu ya ora oleh. Ya. Mangkae nek cara winginane miturut Imam Ghazali ya toh. Awake dhewe niki dalam sehari niku tidak boleh lebih dari 1/3 hari niki. Artinya nek 1/3 hari berarti piro 8 jam. Wong niku paling banyak turu niku kudu 8 jam, wis paling akeh. Nek cara diitung misalnya sampan umur 60 tahun sing mbok gawe turu niku piro 1/3 dari 60 berarti 20 tahun. 20 tahun lho sampan urip iku digawe. Oh, lah iya to ya. Kayak piye? Oh. 20 tahun lho awake dhewe turu ki nek misale umure sudah. Lho, ya Allah. Kaya ngene ya. Imam Ghazali sampai kados ngoten nek nerangno teng kitab Bidayah niku. Dadi wong kakean turu ya ora apik. Nggih. Turu wae jadi turu wong turu gak apik. Tapi tidur niku bisa menjadi wajib ketika awake dhewe niki istirahat niki mang untuk mendapatkan awake dhewe kebugaran, awake dhewe dalam menjalankan perintah Gusti Allah ben iso seger, nek subuh ben iso tangi. Lah ben iso semangat dalam nyambut gawe ya dikengen turu. Ning turune awake dhewe jangan fudulul manam, aja sampai leluwean. Ya, wong niku nek kakean turu, niku nyebabno siji atose ati. Ya, atos kandhanane wangil, ngokrok ae ngono kuwi. Ya, ngono. Ya, fudulul manam, aja sampe akeh-akehan turu tenan. Tenan aja wis dikurangi, nggih. Makane nek cara miturut tim kesehatan tidur terbaik niku antarane
waktu zawal, yaitu antarane jam 11 sampai waktu zuhur. Niku wis paling penak-penake wong turu. Dan waktu zawal niku akeh-akehe setan niku nggodho ya waktu niku. Makanya zaman biyen, ayo beduk-beduk aja metu akeh wewe gombel. Lho nggih to, zaman biyen lho nggih. Nek beduk nek wong beduk wayah adzan deng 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 zuhur niku zaman biyen cilikane awake dhewe. Zaman biyen lho ya, nek saiki wis wewe gombele tambah sing wedi mbek bocahe. Ya, jadi wewe apa waktu zawal niku adalah waktu di mana setan niku keluar. Artinya wayah zuhur niku mangke. Itu antara perpindahan matahari gingser ngulon saidik niku jenenge waktu zawal nggih. Waktu sing lingsir. Makanya wis awake dhewe ayo sareng-sareng aja leluwean dalam berbicara, aja kakean omong, aja kakean mangan, aja kakean tuh lagi kok awake kabeh iki ya. Itu ya kakean jengker ya mangan ya akeh, turu ya akeh. Lah kok awake dhewe kabeh iki piye? Padahal teng mriki wis didhawuhna Ibrahim An-Nakhai rusake wong niku sebab 3 perkara. Akeh jengker, kakean mangan, kakean turu. Pun nggih awake dhewe kudu diangen-angen, misale sepertiga dari 60 tahun, 20 tahun kurgae ngorok-rok. Piye ngono iki? Ibadahe sok apa? Makanya awake dhewe ayo dilongi nggih. Turune aja turu akeh-akeh, aja turu sore ya. Turu ya tenan ngefek tenan ya. Turu wis pun nggih iki kok bahasa awake dhewe. Engko nek ora turu ya jengkere sing akeh. Kok nek ora jengkere sing akeh, nek wis kesel jengker dikeki mangan. Kok nek suwareg karek turu neh. Lah iki ya sil wis pas iki ya. Wis nggih. Iki ayo di sathik-sathik nggih. Sathik-sathik di pate. Iki ngaji kok bahas awake dhewe kabeh piye to iki? Iki Bon nggih, wal maqalatu tasyata asyarata wallahu a'lam bissawab. Bon wonten mawon ingkang saged kula aturaken mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah, mugi-mugi dadosaken sebab ya kita sedaya angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtani fardu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansani ya rabbal alamin. Abudan dinas shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara Rijalul Ansor benjing minggu ngaji nggak nggih? Nggih, nggih pun wonten mawon. Allahumma sholli ala Muhammad.